Gempling sampun dipun aturaken. Nggih. Duet tembange. Nggih, lajengipun apa monggo? Tembang rawe jat. Engko Mas ora mampir menggone tuane. Mampir jat. Nyong Kok wis disengi. sedok ora mampir kowe. Ya kok kabeh sarombongan disengi ya jat. Senging kok. Lah wis digodhogna wedang. Wis godhogna wedang berong tremos. Ya ora mawi nganggo bet to. Jam baju. Kayak teko mongkat. Kepriwe. Nggone nyong teko. Cilikane. Iya cilikane ning ora wis gede malah mecingkan. Kowe. Ah, iya. Budi ya badan ora keton. Budi melu baen. Melu kabeh. Jan. Men sangune anake dadi wutuh. Oh. Ah, Ci. Eling-eling jat. Siap. Kacang aja ninggalan jaran. Lho kok dene kaya kembang rawe. Maksudnya karo jati lho, ora karo yang malah ngemut-emut jat ya. Mun eling-eling malah ini ora-orane. Ayo diaturaken tasih sarengan Ibu Wati menika saking tlatah Candi Renggo Kidul. sebelah kidul nggih. Sebelah kidul pancen lor Gua Petruk. Oh, lor Gua Petruk. Ngono kene anu bingung. Ane urung tau ngene. Urung. Pindho be sing dijujugen. Monggo, Mas Idin. Oh. Tunge Mas. Anu nyamber ya. Oh iya. Nah, pun. Monggo kagem para tamu ingkang nembe rawuh seban maling aturaken sugeng lelegahan, sugeng rapi ugi sugeng laras sesarengan satria Pandawa. Kembang rawi tembange tasih sarengan Ibu Wati menika bintang tamu yang sampun derek nyengkuyung wonten kalgehan sonten punika. Monggo.
saya suwe banjur ngomong wetane matur nuwun.